Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loading Mas eh. Oke, bersama cah iki. Juragan kondang. NTD orang oleh ginjal-ginjal. Pak iki eh. Oke. LWT. Tapi dai kudu. Kijange ditokne sik, Dit. Info ngeson bolo arep loading tanggapannya jalan sehat neng di mai SMA Talun okay. SMA Talun digas ke bersama Grandong Netralindo Audio pokoknya. Speakernya sih dipasangi bolo. Hei, saya menang sobo Prabowo po Anies. Prabowo. Prabowo, nomor piro Prabowo? Empat. Papat. Oh. Bah, masuk. Lah, Ganjar, Ganjar menang bo kalah? Menang. Menang, nomor piro? Lalu. Prabowo lo nomor piro? Prabowo. Lo nomor piro wi? Sam. Beh. Piye? Siji loro apa telu? Papat. Tan iki stres iki cah iki. Iki Golkar iki kuning. Lah aku kanu. Apa? Golput. Golput. Porong dhewe hak pilih weh. Sing oleh angen-angen. Pilihanmu sapa Anies, Prabowo apa? Ganjar. Bojoku dhewe lho so. Pilih yo. Takoki ra nyauri yo. Iya to. Go. Cici loro apa telu? Aku mana tak kau jom ini aku. Jom. Cici loro telu. Loro bos. Loro. Pranowo. Pranowo. Kleru cok. Ini sinetron. Stres kabeh. Teh. Infone loading bolo. Ki. Ki oleh nganu i. Dana kampanye ketok e kome Golkar. Jet kuning i. Paling Netralindo Audio speaker panggah CF lo. Takoi nang senyauri lo, caca arep golput iki malan. Peh. Wah, Prabowo yo. Ayo we. Ngene yo. We. Prabowo nomor piro? Papat. Papat. Oh. Peh. Prabowo karo Prabowo akhirnya papat. Angel. Ki. Selikuran. Kena middle for akustik lokal, pah mau mending jari ini, mending pol. Ki rokoknya Raptor. Dang Pak Prabowo, wes awo no dana kampanye tak golek nih suworo, suara swen. So piye sih done? Wes milih sopo? Milih tujuh mah? Ya jum. Berarti wes podo kok jum? Oh, golput. Ki berarti yo Prabowo iki. Aku pas-pasan son. Iya. Nomor 2 we. Oke. Okay. Manat suara terbanyak. We nomor piro? 1 2 apa 3? Sing aja, Pak. Beh. Lah kabare we warna kuning iki dana kampanye kok Golkar. Sing besang. Besang. M32 ne ijo e partene sapa ijo? Ijo P3 lera PKB. Wah, berat. Angel. Terke anyar bro, Netralindo Audio. Tuh kok ini giga karo ayahe. Wah. Saponin. Wah. Mening. Gawa sapi lagi? 10 ya, 10 double apa? Double. Juh, powernya kayak ngedom pieng nih. Ya pokok di dom, bebas kali. Power piro 2,7. Boh, gawa selikuran. Terus selikurannya patang om. Powernya loro, pas 10 single toh? Netralindo Audio 60 single.
20 single 2,7 yo. Berarti butuh power 5 power 4 power berapa? 4 gua ngerti ini om nyapu nih dan sing share minat langsung japri aku heeh. Minat mixer Midas anyar regane 3,45. Wis harga sih urung yo. Harga sih 2000 berarti 47 sak harga sih. Wis murah-murahan. CF 1200 regane 3,3 juta. Tornado selikur in regane 5,3 juta. Wes murah-murahan. Sing minat langsung japri ya. Toa ra didol. Oke. Lagi diusahakan bolong. Loading gede nih. Juragane single neng single neng dhuwur. Trijimbung mau molor go. Velgo trijine kudu molor lho. Kowe ra ngewangi usung-usung. Nomor 2 iki piye nomor 2? Papat nomor papat Prabowo nomor papat. Lek nakoki ping pindho berarti nomor papat ditambahne. Wah. Ratok. Aja kuwatir bolo. Panggah dilayani. Panel ngene iki regane 5,5 sampai 6 juta. Sing minat iso titip ning mahku, tak gawe ne. Oke. 125 ampere per pas. Terus iki per sebab kontake ana cuwidak 3 ampere. Wis rejik. 5,5 sampai 6000. Paling saiki sekitar 6000 totale. Urung anu nah. Murah-murahan obral kabeh nang kene. Harki Harkis pirang juwi 5 ju didol 500.000 sak june 100 bisa diecer piye dile sik kuwi keblekan nyapo. Apa lur poke lur? Aja khawatir. Beh nyekel e ora penak belas kok kuwi. Ngik. Beh, beh. Loading nanti kan besok ya cah SMA Talun. Semanta. Acarane jalan sehat bare dangdutan. Oh. Apa elektron? Dangdutnya siapa? Orkesnya apa ya lek kuning? Lah ngono lho bener peh. Panjang jura tau nggih usung-usung audit. Wila mau nggih usung-usung terus malah rotor ngono. Tenan wi lek ra tau panjenengan yo siset. Lek kerep malah lunyu, mare roto wi sing gereng-gereng to. Beh. Aduh. Abot tuh. Aduh. Lah iya. Lek madep ngarep masuk angin. Alate panggung wis munggah lur. Lah kuwi. Lho nyandri. Cangkrek ilang pikepe.
sido. Ora sido. Adan mandek sik. Ah, buat lur boke jarene. Wah. Kocok. Sound man aku nusung-nusung. Videonya ngono lur ya, peh ketok e cek sawi kok. Usung-usung e sawi. Ke 10 menit. Infone ya mengke lho pilihan presidennya nomor 2. Suara terbanyak sementara iki. Tapi ada bolongan ini lho, rapodo. Tapi ramah salah. Nah, closing. Jangan lupa subscribe. Ini langsung pinter omong. Lagi. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ya, toh. Ini semuanya lho. Matur suwun yo ndelok videoku. Dari awal hingga akhir. Muga-muga sehat kabeh, rezekine lancar kabeh. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.